lan sembah niring ulun kapurba isang murteng sahananing kang kanang sing kasih maksiring delapan tekanang pamujwen astungkara sidang sekaring dawuh langgeng nuwun mangke to Kakang Narada punapi boyan dadosaken ketering penggawe jingandika Kakang kane ulun biji mangarsa Kakang apa genjot pak wong warudaya kali kathol kali cedhi sapa sing gawe kawulun Kakang yatra semanah kula dupi nampi pantring tibarada paduka saking jagat Giripati boyo wonten pigatosing karsa punapi ulun menapa paduka ulun Rejono tepaken kalepatan dumateng Rakanta Cintipang Garuda menawi to mekaten pidana menapa yen badhe dumawah ing jasad kula ulun Kakang Narada boya pisan-pisan ulun rejono tepaken kalepatan tetela ulun namung mundhut pawarta sing gara-gara kang sumburing kayangan Suwalaya menika gara-garanipun menapa Kakang menapa wonten kayu lan watu ingkang mawi tejo sarta brahma ingkang hamare tinggal menawi wonten kayu lan watu ingkang mawi tejo manira sendal mayang kinarya santuning saka dalah ompaking bare martyu mundha mani wondene menawi wonten brahma ingkang hamare tinggal prayogi sinendala mayang cinemplungna kawah candra dimukus pados dados intiping naraka jahanam ora kalah Kegenjok pak wong nangka bosok meropyok mung kari betone kalun dun tak dari ibu ulun kalau berat satu paduka sing nyuwun jagat Girinata menawi kok dinten menika wonten gara-gara kang sumburing ngalian ngolekaken tenggane para dewa menika boten wonten malih kejawi namung gara-garanipun putra paduka inggih menika sang Bathara Kala ingkang dinten menika tarak brata wonten madyan repat kepanasan aningaken cipta lah menapa to darunanipun pun kakang dereng uninga milari saking menika ulun
Wasisari pun kersa patuko sang jagat Girimati. Iki napa namu ora kersa patuko sang jagat Girinata. Loro indriya mangun kanduan riman tanpa kandhen yen tan tulus hamemku sang Hyang Utama sang nata mudhus nyongrapo Indro kawula nuwun punten tibarake kadhawuh guru aja dikangelan jeneng kita metu marang tempat kepanasan timbalana kadangira Bathara Kala kira ngadhep para ngarsa kawula kula mriki sadaya patuko bubul kemarengken putra pada pasilan ulun Gandira marang Amisesya ngamatu Prabowo kula mawali antitya durdarsa kaget alasane ati kula mubulun sakwise bantu timbalan dawuh paduka bubulun bayana wigati apa bubulun Bathara Kala ana dawuh ngapa apa guru apa darunane jeneng kita Tarak Brata pepe ana marpat kepanasan muka kalamu ora ana wigati kang sira sinyetake mulai matur ana ngarsa ulun nggih Bathara Kala aja wong siatwa ake goro-goro iya apa guru andhadekno ing kawuningan mulane anggonku Tarak Brata ngeningake cipta ana madyaning lepat kepanasan iki mau jroning atiku aku mung pakanake janji karo Rama Bubulun Bubulun arep ning aku iki wis kondhan seneng mangan daginge manungsa ngombe getihe manungsa rikala semono paduka Bubulun wis paring-paring yen laku iki diparengake mangsa jalma manungsa nanging Bubulun nganti tekan dina iki durung bisa kasembadan kula kang sapa iku Bubulun paripaksa aku nyuwun dawuh ingkang cetha
kira-kira jamu manungsa sing dadi panganing Bathara Kala kuwi menungsa sing kepriye? Bathara Kala ana dawuh apa Ulun? Iya. Tetila ulun rikala semono paring-parilah kalamuta sira kepingin mangan bangsa manungsa ulun parengake mung bae ora sadengah manungsa. Manungsa sing klebu Sukerta. Manungsa klebu Sukerta kuwi kepriye? Ditembungake Sukerta. Suker tegese reget. Nanging yen to Sukerta iku dudu regeting raga, nanging regeting urip. Mangkono apa? Iya. Lah, saiki aku nyuwun dawuh. Sing diarani wong Sukerta kuwi cacahe ana pira? Bathara Kala sumurpa. Cacahing Sukerta iku mau manut pranataning wedha ingkang den anut jalaran. Ana pirang-pirang wedha ingkang nyebutake cacahing Sukerta nanging beda-beda. Liri kepriye? Ana jroning serat centini nyebutake cacahing Sukerta kuwi 146 nanging dipérang ana 3. Sukerta gedhe, Sukerta tengah, Sukerta cilik. Mengkono apa? Iya. Banjur ana maneh ingkang nyebutake yaiku mau serat pangruwatan Yasa Dipuran. Ing kono nyebutake cacahing Sukerta ana 136. Uga dipérang ana 3 Sukerta gedhe, Sukerta tengah lan Sukerta cilik. Banjur ana maneh ingkang kalumrah nganti riklungguhan iki. Ing kono ana wedha ingkang sinebut Serat Amurwakala. Serat Amurwakala nyebutake cacahing Sukerta kuwi mung 20. Nanging ora ana Sukerta gedhe, tengah lan cilik. Sukerta dianggep padha bobote. Nanging cacahe mung 20. Iya. Lah kabeh kuwi mau sing dadi paugeran nganti kelungguhan iki. Sing nganti dina iki kanggo paugeran Serat Amurwakala sing cacah 20 mau. Lah saiki aku perlu takon apa supaya ora tuna dungkat nggonku bakal tumindak. Wong Sukerta cacah 20 mau. Kira-kira apa wae lan kepriye werdine? Iya, mangkene Bathara Kala rungokno dene wong kang Sukerta mau ana Serat Amurwakala ingkang angka pisan sinebut Untanganting. Wong duwe anak mung siji, ora ana tunggale lanang waduna sinebut Untanganting. Iya apa? Kang angka 2 Untanganting tunggak aren utawa Untanganting lumunting tunggak ing aren utawa sinebut papar tunggak. Wedine wong duwe anak akeh nanging akeh sing mati sing urip mung kari siji. Kuwi kena dinarani tunggak aren utawa papar tunggak. Oh mengkono apa iya. Banjur kang angka 3 kedana kedini. Wong duwe anak 2 lanang wadon. Banjur angka 4 kembang sepasang wong duwe anak 2 wadon kabeh. Angka 5 uger-uger lawan wong duwe anak 2 lanang kabeh. Angka 6 kembar wong duwe anak 2 lair bareng sedina. Ya lanang ya wadon. Iya apa? Angka 7 sedang kapit pancuran wong duwe anak 3 lanang wadon lanang. Angka 8 pancuran kapit sedang wong duwe anak 3
wadon lanang wadon angka 9 gotong mayit wong duwe anak telu lanang kabeh angka 10 cukit dulit wong duwe anak telu wadon kabeh angka 11 rimpi wong duwe anak papat wadon kabeh angka 12 sarombo wong duwe anak papat lanang kabeh angka 13 lumpat kidang wong duwe anak papat lanang wadon utawa wadon lanang iya Bapak angka 14 Pandhawa wong duwe anak 5 lanang kabeh angka 15 Panca Putri utawa Pendhawi wong duwe anak 5 wadon kabeh angka 16 Banteng Ngiri Jawi wong duwe anak 6 barepe lanang sing 5 wadon kabeh mengkono Bapak iya banjur angka 17 Jawi Ngiri Banteng wong duwe anak 6 barepe wadon sing 5 lanang kabeh angka 18 Julung Wujud bocah kang lair barengi pertek ing srengenge angka 19 Julung Kembang bocah kang lair barengi srengenge manjer 20 Julung Caplok bocah kang lair barengi suping srengenge angka 21 sinebutake yatim bocah kang lair wis ora tilunggon kelawan bapakne iya Bapak angka 22 lungse wong wadon kang angel jodhone 23 dangkal wong lanang kang angel bojone 24 durga ngerik wong wadon kang bola-bali kepaten bojo 20 kala kinantang wong lanang kang bola-bali kepaten bojo kuwi Bathara kabeh mau sinebutake Sukerta yen ngono pangan ku akeh Bapak mengko dhisik manungsa iku mau dimenangake budidaya mengko dhisik kodrat karo wiradat kuwi menang ndi menang kodrate nanging manungsa kuwi mau dimenangake golek wiradat golek srana sabab Gusti sing gawe urip ora bakal ngowahi lelakone manungsa yen to manungsa ora gelem budidaya tegese nadyan kabeh kuwi klebu Sukerta nanging ana sranane ibarate kowe kebu arep mangan tanduran nek tanduran mau wis ana pageri kowe tetep ora bakal bisa mangan upamane yen aku mangan kowe bakal kena ngaradan oh mengkono Bapak iya lan maneh Bathara Kala kanggo titikan nadyan to kuwi wong Sukerta nanging eling-elingen sapa sing bisa maca tulisan kang ana ing bathukmu satana jroning takmu ana ing dada sata kang ana ing gigir kuwi ana tulisane disebutake utawa jenenge kang ana ing bathuk mantra purwaning dumadi kang ana jroning telak kena dinarani sastra tinekak kang ana ing dada kena dinarani raja kala cakra ya sastra bedati tulisan 8-16 sak maknane banjur kang ana ing gigir kena dinarani caraka balik sapa wae Bathara Kala sing bisa merdeni tulisan kang ana ing bathuk sarta jroning telakmu dada lan gigir sing kirana Bathara Kala iya Bapak sata pokok kudu tak singkiri eling-elingen sing bisa maca kuwi yen ora bapakmu ya mesti sedulurmu tuwa ila-ilane ku aja wani karo wong tuwa aja wani karo sedulur tuwa ngono Bapak iya ya yen to pancen ngono paesake dawuhmu Bapak aku njaluk pangestu aku njaluk pamit pedhun marang Ngercapada aku bakal goleki wong Sukerta ya Bathara Kala sing ati-ati nganti ya kawicaksanan Bathara Kala
yang pinangka kinempe tempe dosa maning wono ya kitu kang ngati ya kitu kang sing yat ya kitu kang kudu garing ah kerja bapak baru dia kami cekatre kali jode sapa sing gawe adi guru kados endi Kakang Narada Pak lan menawi kanten menika mangke tiyang Kertopada niku telas inggih Praten pitados menawi kados ngaten menika mangke tiyang Kertopada telas dipun tedha kaliyan Bathara Kala sababipun menapa sabab Raden Madyapada menika ingkang paduka dawuhaken sedaya wonten tiyang ontang-anting uger-uger lawang dana dini kembang sepasang sendang kapit pancuran menika kathah sanget maka wonten dawuh anak aja akeh-akeh cukup loro bae lha menawi tiyang kathah menika putranipun namung kalih menapa boten menika tiyang Sukerta sami kemawon nyawisi Bathara Kala Adi Guru kula boten sak pemanggih menawi kula benten kaliyan pemanggihipun Adi Guru sampun ngantos kula dipun anggap lepat sabab badhe kados pundi Bathara Kala menika dewa menika tatanipun wonten inggih tatan ingkang luhur lah makanya nyatane dewa mboten saged damel katentreman dewa ora iso kanggo paugeran malah damel risak damel goreng damel sangsarane para titah lah menapa mboten badhe pujiwa menawi ngaten gunggung kemparipun iki damel risak menika mboten ngandhap saking inggil ledok irine banyu menika grojokipun mengandhap nek saka dhuwur te banyune bening tengah bening ngisor ya bening nek kok dapat jebul kok dhuwur ki lek betek teko tengah diubek-ubek dumugi ngandhap dados peceren sing itu peceren kapula cilik ala kapi mari kados ngaten menika anggenipun badhe tentrem bedang menapa moko katenteman menika kewajibane para dewa ingkang boten injil ingkang boten kayangan moko sing dhuwur ora iso gawe tentrem malah gawe rusak yo ngapunten Adi Guru menawi dewa cacat kaliyan tiyang alit-alit dewa kan dicacat karo bocah angon kamu lepataken sinten-sinten menika lepatipun dewa piyambak tuladhanipun kados Bathara Kala menika sisih cembiripun menika mangke badhe ngrisak paugeran ingkang sampun tumata Kakang Narada kados pundi inggih Kakang ulun rumaos kaliyan dinten menika Kakang Narada kula aturi kumbrun dumateng Kertopada sak saged-saged kula aturi nyemutaken dumateng Bathara Kala oh ngaten Adi Guru inggih Kakang namun Adi Guru sampun tarik-tarilah kaliyan pun Kakang inggih mari lampah menapa kemawon kula aturi nindakaken paton sampun ngantos ngobrol-obrol Bathara Kala oh nggih enten kula mekaten ketawa ingkang raka dipun pamit bidah dinten menika alagan golek momongan awakku
kita kakiri Orang bumi prakempo prekulo mangamba-amba Lesos lerpinu usus Putraku dia, ayu Sapu jagat Ono dawu popo bulu kajangan geger Geger ayu Perkara ini opo Bola balik kayangan geger nih orang Bathara-kala ya petani ini juga. Wis, demi wong loro kuwi. Bathara-kala ini apa? Bathara-kala gawe muga meneh. Goleki wong Sukerta. Nagih janji wong Sukerta selawe ditagih karo Bathara-kala. Ra isih iring to. Tatahe Sukerta selawe kan ana jeneng Weda. Paugeran Amurwakala wis sinerat. Ya aku isih hafal. Nah, dene iki ayo kumandang gawe. Aja nganti Bathara-kala kuwi iso mangan. Ibarate arep nuluk panganan teko lambe tampeken. Ben aja iso ngemplok. Ben kaliren sak urip. Mengkono ya. Andung gawe, ulun bakal perintah lawan kadangmu Wisnu lan Brama. Tumindakmu kudu ana loro, ya lahir, ya batin, kasar karo halus. Nah, kasare sing tumindak kowe. Agale kowe sing tumindak. Engko nek mau gandeng lalakon Bathara-kala sing iso ngajar Bathara-kala mung kowe. Iya. Lah yo wong ulun. Nah, kowe sing tumindak halus jeneng ulun. Bangsa omong, bangsa maido. Nyatut. Tapi turute bagiane wong tuwa, ngono. Nek kowe kleru ya aja serik yen tak elingake, ngono. Iya. Tak katae stokake andung gawe bayi. Indriyak sasara marupa pawana pono margana samirana panwarayan trinirana wisikan kulingan lukar busana kadiwan aku nganggo sandangan menungsa lumrah kabeh aja nganti ngawis tarani yen aku kisah Bang Bathara-kala yo golek pangan wong Sukerta dadi panganku
anjing samudra puryaden wingaganyo banyu sumapa kentes mokanggan ira sumingep nampeki mikir jonggo kang bareng Om titi yuang kolo triyamane raja dewaku iki wancine bedhug tenange aneng bocah nom-noman mloka mlaku karo bunda-bunda tangan cetha yen wong keset ora gelem makarya ora gelem nyambut gawe Gus bocah saka ngendi sapa jenengmu kowe takon karo aku bocah saka desa Kandung Sumawi aku anake Mbok Rondo kowe anake Mbok Rondo ya Mbok Rondo Sumawi jenengmu sapa jenengku Bapa Tuna Bapa Tuna ya kowe sapa aku Sang Hyang Bathara asma kinarya Japa kowe dijenengke Bapa Tuna ki maune kepriye Bapa Mitapak Tuna Wirugi aku dilairke ora ditunggone karo bapakku yen ngono kowe bocah yatim ya bener aku bocah yatim entuk pangan aku wah iki jan panganku nyepak ngerti ya bocah yatim kuwi bocah Sukerto Sukerto kuwi piye Sukerto kuwi dadi panganing Bathara Kala yen dadi pangan warga kapake manuta kene iki dadi mangsan kok tak kokok getihmu swargamono jroning telaku kene walang ditotol pitik sak oleh-oleh kudu delengke belum tegese marep budi opatamu cacing wae tidak bokeh-bokeh kok meneh aku menungso kalau kokok getihmu maju lah tidak suwet tolakmu aja takon dosa
setan alas ora kena sinangga gampang ketoke bocah desa tandang kridane medeni aku butol kalah rasa karo kuwi wah jane aku mau nyandung rejeki dinane yo apik manut petung yo klebu becik dina iki mau kliyek mentek joto kemil kliyek mentek joto kemil lho tiba kemil kudune iki mangan kok malah diantemi wong wah cek ora tiba kemil apa tiba mentek ngono trimo aku ora kemil-kemilane yo mentek-mentek iki jane gelem ning malah tiba jejeki wong ya anggere bocah jenenge Bapa Tuna tak singkiri panganku jeo kae ra mungkin dapurmu yo ngono rumangsaku kok ora gelem nyambut gawe apa angele gawean koyo yo mung kluyar-kluyur Gus kowe bocah ngendi ora duwe omah ora duwe uripmu ning terminal jenengmu sapa jenengku Tuna Bapa jenengmu Tuna Bapa kono mau Bapa Tuna kamu diwali kok gak dulure aku tuh ora ngene kowe dijenengke Tuna Bapa wis sebabe apa Tuna kuwi rugi Bapa kuwi bapak aku lahir aku wis ora ngerti bapakku yen ngono kudu cah yatim aku ora ngerti kowe sapa aku sing Atara ngerti yo Tuna Bapa wong Sukerta nek Sukerta kok kapake kowe dadi panganku manut tak pateni wae ditotol pitik sak oleh-oleh kudu jlenthing omongane iki kaya mau tunggale wah tunggale lah trepelane wah kurang ajar diapusi aku mau rambutnya gimbal jebul rambut pasangan ngono aku ya wis pangling wah tak pikir-pikir bener wong iki nek kesusu bakal keseluruh wong mangan wae nek kesusu ya mesti ora becik ning jane lho mangan iki nek kesusu ya malah ya panganku ora mung kowe tok panganku iso golek liyane aku
patrapaan tangwaning hari wijiling sasongko saking graning arga kanantyasira putraku nggih Wisnu apa dene kowe Brahma wonten timbalanke kadhawuh ulun wonten timbalanke kadhawuh ulun nah nggih gara-gara Madyapada iki sing bisa nyirep ora ya para dewa sebab tok sumbere gara-gara iki ya mung saka kayangan Suralaya pakartine sedulurku dhewe ya Bathara Kala nagih janji bakal goleki wong Sukerta kira medine rak ya isih eling Sukerta manut paugeran Amurwakala sing cacah selawe kuwi kula tasih kengetan nggih kula tasih kengetan nah kula kan saka pinggir ayo ditindakake bareng-bareng nyirep Pruhara kahanan mengkene iki mau kudu jeneng sira sakloron alasan jeneng ulun sing piyantu ayo nindakake dharma nah rikala semono ulun wis paring dawuh lawan kadangmu Bathara Bayu ya kuwi perkara air kekuatan air tok sing balung kleting kulit pangaten ulun ya nah dina iki kanggo srana batin nindakake nyekontran-ontran kanthi cara budaya sing angen-angen kang ambabar kaendahan katentreman kula kadhawuhan menapa dina iki jeneng sira tak dawuhi nindakake pakaryan tak dadekake dalan tukang bebarang carita mudal piwulan nanging dalang mau nindakake pakaryan nindakake dharma kuwi beda karo kewajiban bentenipun wonten pundi bedane nek kewajiban kuwi nindakake pakaryan upamane saben sasi entuk ardana kuwi jenenge kewajiban nanging yen to dharma nindakake kewajiban nindakake pakaryan ora ngarep marang pituwase ibarate wong nandur yen to wis tukul woh-wohane iki mengko bakale kepiye mbok ora idep aku mau pasrah nang Gusti sing gawe urip butuh aku iki wong nandur cuma wong tetulung ora bakal ngarep marang pituwase oh mekaten ya lajeng kula kadhawuhan kowe tak dadekake dalang ingkang nindakaken pakaryan mayang menika ya nanging mayang Amurwakala nanging piye bentenipun menapa manut ujare para sepuh lan sing padha ngandel dalang Amurwakala kuwi sinebutake dalang sejati ya turun dalang menawi dalang sejati kuwi bapake dalang ibune dalang kuwi dalang sejati kuwi keparengake nguluan nah yen wis ngono turun dalang kuwi sing dalang wong bapakne ning ibune dudu kuwi jenenge turun dalang kuwi ya kena nguluan ning janjane ngono pangruwatan kuwi sing baku mung kapercayan antarane sing ruwat karo sing diruwat kuwi padha percayane upamane saiki ana dalang sapa wae dijaluki tulung kon ngruwat nek pancen bisa tindakno nek bisa lho utawa nek wani nek kira-kira ora bisa ora wani ya mendine aja tumindak oh mekaten ya inggih dados menika namung kapitadosan kapercayan mula diarani budaya yen ngrembug perubatan aja ngrembug agama sik lho kok ndak marai isra sababipun kuwi duwe
wilayah dhewe-dhewe duwe wektu dhewe-dhewe kapan aku nindakake ibadah kapan aku nindakake budaya mlakune bareng aja nganti diserempetke yak marai ora rukun agama lan budaya mlakune bebarengan tembunge cara saiki yen agama ya minallah ya kuwi sembahe menungso karo Gusti sing nitahake lumantar piwulane agama suci kang rinasuk nek budaya kuwi ya minanas sambung rapete menungso karo menungso tulung tinulung oh ngaten ya unjit dados ngaten ya iki tidakno kangge biyen kapeksa menika taksih wonten ingkang kula suwunaken dawuh ya sabetipun kanjeng sesaji sajen ta inggih penemumu piye menawi pangertosanipun ingkang kathah sesaji utawi sajen menika nyajeni bangsanipun demit pripun menika kowe tau lho demit nggih derek nek kowe urung tau lho demit aja omong nek ono sing ana demit malah kowe lajeng sangetipun bangsanipun sesaji menika terus pundi sesaji iki ngene ya mula aja mbok parake nyandi nek urung ngerti kowe takono sesaji wujude wulu wektu eneng pari jagung tela pohon lan wowoan kuwi sambung rapete karo sedekah bumi utawa sedekah bumi ngaturke penuwun karo Gusti sing gawe urip nikmate bumi sing kok indah-indah iki. Cek. Saiki pikir, menungso iki indah-indah bumi ora? Inggih. Ayo, menungso iki nguyuhi bumi ora? Inggih. Ngisingi bumi ora? Inggih mesti pun ngaten. Menungso iki mangan apa? Nedha sekul. Maune. Rumiyin nggih pantun tari. Nandur pari neng di tancapnya bumi kok tancapnya ngedas ya wonten bumi menungso nek mati nanti ya dipun kubur nah nyemplung bumi inggih lah saiki pitakone menungso kuwi indah-indah bumi nelaki bumi nguyuhi bumi mangan sego mare pari tandur ning bumi nek mati nyemplung bumi pitakone kowe wis urung ngaturke penuwun karo Gusti sing gawe urip nikmate bumi sing idek-idek mau ayo bloko wae jujur wae ora tahu kan mesti ya bener kan inggih nabi akono nah mula diwujudake sesaji kuwi penyajian kuwi mbukteke pari jagung tela pohon kuwi paringane Gusti sing gawe urip sing ana metu saka bumi wujud syukure manungsa marang Gusti sing ditahake sing maringi tela maringi pari maringi jagung dongane gampang orangnya ya Allah ngaturaken penuwun ing tanpa pami ya Allah paduka pepari wujudipun bumi saged murakapi sedaya para umat wujude ya kuwi mau gedang jeruk tela pohon jagung ya kuwi murakapi karo umat nek kowe ora ngandel nek ora percaya weteng luwe mangan gedang ora bareng ya ngono ora inggih Bu ndak mula kang saka kuwi aja tindak paton aja kleru nggon ngucapake pisang ayu gedang ayu suruh ayu menika kangge taos dar sing tunggu prapatan lha apa tau petok kowe lha iki sing kleru ngene iki oh ngaten iki ya nek ngaturke penuwun ya karo Gusti sing gawe urip ngono inggih dados menika mboten kleru ora kleru kowe senengane dosa tak sanggare to wis. Anggere ucapmu aja kleru. Inggih. Nah, kejaba kuwi nggih, sejatine pangruwatan kuwi ora mung ditindakake para dalang tok. Agama apa wae iso ngrupat ning jenenge dudu ruwat. Ana jenenge sebab kuwi wujude pandonga. Mertobat ngaturke keluputan karo Gusti sing gawe urip nyuwun pangapura
kula nyuwun tentrem kuwi kanggo donga ya kena. Nganggo budaya ya kena. Gumantung rasane atine arep tumindak. Gamblang lagi. Ujug kudu iya kudu. Wis ndak nang. Kowe dadi yo dalan Bathara Brama kowe dadi yo gede. Makaten kudu ya. Cara kuno ngakunane ana dalan kang kesuwur nadyan aku wis ora menangi. Engkang sinebut Kyai Panjang Mas, Nyai Panjang Mas. Kuwi kakung putri dalang kabeh. Ning dadi bojone sing kakung ya mayang, putrine ya mayang. Nek sing kakung mayang, putrine sing gender. Mula ila-ilane jaman semono kuwi dalang bojone mesti penggender. Oh ngaten ya, bojone mesti penggender. Dene saka ibuku, bapakku. Kuwi bapakku mayang, mbokku genderi. Bareng tekan aku, golek wong wedok sing iso gender wis angel. Mula aku ki bojoku ya mau patet wedok ngono wae ta. Ora kene sak. Oh ngaten. Iya, iya. Mula wis ayo tindake bareng-bareng. Baton anggonmu nindakake kanthi tulus. Asane atimu gawe pepadang. Perkara woh-wohane iki pasrah karo Gusti sing gawe urip. Yo tindake bareng-bareng. Jenenge sanjanganing dalang iki cukup. Mekaten ya kuwi bos aku aja ndak ketarani Puspa Kakang. Inggih Kakang, lajeng sintenane kula. Nah, kowe tak taringi tekan dalang Kandhawana. Dalang Kandhawana ya dalang sejati. Inggih. Lajeng kula sinten Kakang. Nah, kowe tak taringi tekan pegender Nyai Asem Sore, ya Nyai Sruni. Lajengku Kyai Panjang Tapa Wangkeng. Kula badhe nambahi sekedhik ya tambahono. Kyai Panjang Tapa Wangkeng nggih Kyai Panjang Encek Enggil. Panjang Encek Enggil, Panjang Encek Enggil menika jenggel-jenggele nek metu encek. Dadi aku iki tak bantuan ngono to. Mulai enek metu klutik-klutik ngono. Inggih mboten ngaten. Menika namung sebatan kemawon. Ya, ya. Ngene ya, Di. Ah, saiki sing mayang kowe, aku iki mung ngestoni. Aku sing golek job. Inggih kula namung nderek kemawon. Pira-pira mangkat aja ora dadak ngaran-arani. Inggih badhe kula estokaken. Sapa wae sing njaluk tulung, ayo ditindakake bareng-bareng.
Kisana ketingalipun jengandika perangkat dusun nggih. Nggih. Kok priksa Kyai ngetos sampeyan perangkat dusun. Nggih. Kula menika radan perangkat dusun kula niki abdi dal kraton Purwacarita. Ancen kula niki perangkat dusun pangkat kula Jogabaya. Nami kula Joko Sandha. Sampeyan Joko Sandha. Nggih. Kula banyak Pak Dik. Kula banyak nami kula banyak Kutrit. Banyak Kutrit kula niki dapan kula nek tetayub. Kula niki tukang andung sampur. Nggih. Pun kodak banyak Kutrit. Yang kerep pendem kula niki. Ngapre ora, kula awak sampeyan nek kulo. Sampeyan kok ketok bingung enten. Lah niku to Kyai. Kula niku ratus kalih Ratu Gusti kula Ratu Purwacarita Prabu Sri Mahapunggung dinten menika kawontenaken rupat agung utawi Murwakala. Ngaten nggih. Lah menika jawi saking panyuwunipun ingkang ngrantung pakurmatan Raka Mas Insinyur Haji Triwardono Aji. Rikala semanten dhateng negari Purwacarita dipun dipuntenaken inggih menika ruwat agung tawi Amurwakala menika sak kulawarga. Lah usananipun kathah ingkang sami kasengsem bilanipun sinuwun menika merintahaken kahayan kula kampune padur dalang sing saged kuat. Kabeh dalang niku iso Pak mung kari wani napa boten gelem napa boten ngaten lho. Nggih. Nggih. Ruwat niku siji dalang sejati loro turun dalang. Ngaten. Nggih. Tur wonten paugeran malih mriki nyebataken menika wonten inggih menika serat kula Amurwakala tinglaranipun nggih saking Mbah Canggah kula ngantos seratanipun boten ketinggal sing saged dipun waos. Nggih sakarti nanti menapa ugeranipun dalang ingkang ngasta ngringgit Anruwat Amurwakala datan kenging garwa kalih Duda Joko datan kena iku umodipun eling. Niki kala mangsanipun sok dados kula bagi dedak benten pemanggih. Apa nek dalan bojone loro kuwi ngruwat ora entuk kena. Kuwi kena sapa sing ngandhake ora kena. Mo kula gadah paugeran sing kula gawa. Iki pancen nyebutke nggih niki wau minangka ugeranipun dalang ingkang asta ngringgit
angrupat amrupakala datan kenging garwa kalih Duda Jaka datan kena iku pomo dipun eling. Kula niku jujur mawon, kula niki bola-bali rabine ora wani payung. Mergo kula di kalih wawarer sing kula gawa niki. Oh ngaten nggih. Lah, mergo kula niku mboten entuk payung lah dadi bola-bali rabi. Lah ngoten. Nggih, nggih. Mak goleki mak usaha sik. Nggih, niku pami nyimpen ngoten lho Pak. Monggo nek kulino lawanan nyimpen karuran padha mawon mboten nadyan manuksane ora weruh ning Gusti sing gawe urip niteni. Oh ngaten. Nggih. Rasa nyimpen. Oh nggih, matur nuwun. Oh ngaten nggih. Lajeng minangka prabayanipun pinten? Kula atur ngendika mawon. Man saja pinten mawon badhe dipun bagi. Dibagi niku dibayar. Nek cara kula dibayar dibagi. Ade nggih. Pun mboten sak dibayar duit, bayare cengkir mawon. Panjenengan kersake pinten trek? Kok goleke cengkir? Nang goleke 3 trek mawon aja kula nguruki sampeyan niku. Lho sampeyan niku jare kersake cengkir. Cengkir niku kencenge pikir. Dadi kula mung nyuwun kaperdayane sing paring dawuh nggih percaya, sing lakoni nggih percaya, loro-loro ning atunggal ketemu sing dikarepe nyuwun kalih Gusti sing gawe urip. Ngaten? Oh lha nggih nek ngaten Kyai badhe kula istirahaken. Mriko punten wayang gamelan pun gamelan praton wayange komplit. Pun Kyai Kadung ngaten Kyai Kanyut, mesem ngaten Kyai Sebut. Kyai Pramukanyo wonten sae-sae nggih togok mawon Probomas nggih tatane digempur wis tunggal sing arek garenge niku ulang pedhus kulase niku rakol terus dikemah-kemah kiri nek ngono lho lah ganjere-ganjere sampeyan niku nggih tenan cawis ku ora pene nggih nggih ya pun mungkin kentinging dina kula mesti sowan ngaten nggih nek ngaten monggo dawuhipun wanti-wanti dintenipun Kemis Pahing malih Jemaah pun dina sing ditemtoke kula sowan nggih kabeh yaka kraton kapurih nyametaken kula kaya dalang kula niki niku to dalange lho sampeyan ora ngerti to iki dalang kula sing iso ngrupat niki namine dalang Pandhawana. Nggih. Menika Pak Dalang. Nggih, Pak Dalang iki bojone. Oh, nggih. Dalang Pandhawana kalih bojone pun mungkin dumugi mriku. Oh, nggih. Badhe kula istirahat malah ngaten kula ngrumpiyine. Badhe tata-tata nggih nang sarigake nggih kabeh ampun enten sing kecicil.
iya mangun kung kanduan rimang lelino tanpa kanit Kiai Dalang wonten timbalan tengah dawuh Sang Prabu inggih ing mriku menika sampun dumugi kala mangsanipun kula minangka sulih saking para kawula dasih ingkang pinandhigan dening Kang Kantung pakurmatan para Mas Insinyur Haji Triwardono Haji sagarwa Ibu Eti Kusuma Wiryantami menika badhe amurwa kalangitari sukertanipun putra kalih pawistri ingkang sinebat Kembang Sepasang Nak Masayu Liyawati Ratnawardhani saha Nak Masayu Lolita kekalihipun sinebat Kembang Sepasang putra ingkang Tambayun Nak Masayu Liyawati Ratnawardhani ingkang putra Tambayun sampun jinatu krama kelawan Raka Mas Kalman Emri Wijaya mugi-mugi kinawun sukerta ingkang sumandha ari kekalih menika ita sukertanipun sarana amurwa kala kula semanggaaken dumateng Kyai Dalang Pandhabuwana inggih Sang Prabu menawi keparengipun mekaten namung perlu kawuningan kula namung titah sawantah mestuti dawuh pangetikanipun para prayaga kuburing punika kula netepi darmaning dalang ingkang kedah amurwa kala kula estakaken dinten menika badhe kula wiwiti monggo kakang dinten menika ngeling-eling dumateng kewajiban oh iya Di ayo tak biyantu bareng-bareng Ilahing prayoganira Sang Hyang Galinggan Yang Darma Jati keliriwan Tinjawaya paluntur Sang Alimunan kekuping Sang Hyang Wira pracik Sang Mladi deboke Sang Hyang Gebuan cangkoke Bathara Gana alinggih kang kayu tejo purpe Bathara Brahma ange Bathara Wisnu kukuse Bathara Sambhu apune Bathara Siwah anonton wayang sanjang guru kang amayang widodari kang gamli wiwangan iyang iye semutik kang ora wang-wang sahimana kaya-kaya katon kang anonton ora katon kabuk-kabuk kate katuk lalambian ana maya-maya katon kang tinonton ora katon kang anonton ora katon Pawilahing prayoganira ana geni pekowetan apetik rupaning geni apa pakaryaning geni angleb lara lara genlara wigena sariring lara trimala tujuh teluh tarik nyono bodho edan ayan buyan pusra durdining geni kang pekowetan pawilahing prayoganira ana geni teka kidul abang rupaning kang geni apa pakaryaning geni angleb lara genlara wigena sariring pala trimala tujuh teluh tarik nyono bodho edan ayan buyan pusra durdining geni teka kidul pawilahing prayoganira ana geni teka kulon aku ning rupaning geni apa pakaryaning geni angleb lara genlara wigena sariring pala trimala tujuh teluh tarik nyono bodho edan ayan buyan pusra durdining geni teka kulon
wong lahir prayogane rono geni teka ireng rupaning kang geni apa pakaryaning geni anggap loro genoro wigeno saliring mala trimala tujuh telu tar nyono buduk edan iya ayan buya ku sepur dene geni teka wong lahir prayogane rono geni teka tengah lelimo rupaning geni amonca warna apa pakaryaning geni anggap loro genoro wigeno saliring mala trimala tujuh telu tar nyono buduk edan ayam buyan wis lebur dening geni teka tengah ya leret berbagi wong turu kowe lagi ngopo arame gawe geger aku lagi mayang kowe mayang iya sing mayang kuwi jenenge apa sing mayang kuwi arane dalang iya dalang kuwi kaya wong edan muni dhewe wangsuli dhewe nesu dhewe guyu dhewe yen perlu nangis dhewe kowe wong edan apik wong edan timbang dewa ora waras dewa ku mesti iso gawe tenter iso gawe pun angin ana dewa nunjang palang gawe kapitunaning para titah najan tak niki dan edan marang kaendahan edan marang katentreman hari kowe mulya marang kitokmu apa banget aku ora ngerti sejatine kowe kuwi Bathara piaraning dewa kala kuwi wanci tegese Bathara kala ngoyak-oyak karo menungso tegese kuwi wanci kang ngoyak marang manungsa nganti manungsa ora kobel mikir marang kala becike urip mergo tansah oyak-oyak kowe ngerti karo aku iya ngerti bae aku arep goleki wong Sukerta kene ora ana wong Sukerta kene anane wong Manembah kene anane wong Mertobat yen kan goleki wong Sukerta utamane ketemu kuwi dadi panganku ngerti yo panggung iki sing duwe dalange timbang kowe mangan wong Sukerta kowe mangan dalange tak ijoli jiwa ragane dalang kuwi wis wani munggah panggung ala becik bener luput agal alus kabeh dalange kuwi sama kowe gati sawijining diri kowe ngajak apa ya menurut dalang kuwi ora kuwi jenenge kowe iki dalang pamer ora pamer iki kewajiban dalang kudu mengkono wani munggah panggung kuwi ora nglakokake wayang nanging apa sejatine sing tindakake dalang yen ngono kowe ngerti karepku aku yen to batang karepe sapa bae aku ora wani nanging sediamu kowe iki ucapmu karo batinmu iki wis gesek lho kok ngono sebab apa kowe kuwi dewa kuwi mestine kudu ngayomi sagung dumadi ngayomi sagung para titah nanging kok ora iso ngayomi karo titah malah kuwi gawe giris gawe gendro kuwi jenenge lati karo pakati ucape karo batin itu tindake iku ora padha luwung aja dadi dewa kuwi dadi wong berkasaan wae kuwi becik wah dalang ngomonganmu nyelenget wis saiki ngono bae api-api anate ya karepmu kepriye aku gelem lunga saka kene waton wis maca tulisan kang ana ing bathuk satara jroning tah satara ing dadaku satara ing gigirku yen pancen kowe dalang pengan utawa kowe dalang petingan
ngaku kuwi dalan sejati. Ayo wacanen. Upamane aku maca terus kepiye? Yo, yen kowe iso maca kanthi gamblang, aku trimo ngalah karo kowe panembah karo kowe aku ora ngrusui tukmu mayat. Bali meneh lati lan pakarti nyawiji. Ucapmu karo batinmu tumindakmu kudu padha tetep ana nek ora mbok tetep iku ora kacip nadyan to kowe iki dewa. Yo aku manut yo yen to pancen ngono kala aku sagu nanging yo kuwi yen to wis rampung nggon maca kowe kudu lunga saka kene aja ganggu gawe anggonku tumindak nggonku nindakake dharma yo bakal tak eling-eling rungokno para-para iling-ilingen aja nganti wosok hiduping tekadmu. Yai dalan nggon patuk mana tulisane kuwi kena jenengane mantra purwaning dumadi ya sejarahe Bathara Kala unine kepiye rungokno aum awi genap astu nama sidam yoga nira sang hyang akasa tancep lawan sang Bathari Pratiwi dupi mijil binuwanging samudra agilan-gilang kumambang alim-tak ana daging dudu daging ana getih dudu getih aranmu sang kemale ya sang kama salah akiris akilomaya kadya manis samustika muluk mangarep-arep anekaken Prabowo ketuk lindulan Prabara lesus gung aliweran geter patertan pantor muluk mani ingkang kala ludra gesang madyaning triloko muni weh kang patma kala cakra saking sang Hyang jagat Girinata aum awi genam astu nama sidam kuwi Bathara Kala kang ana ing takluk aran mantra purwaning dumadi banjur kang ana jroning telak mangapa tak wacane yo rungokno Bathara Kala aum awi genam astu nama sidam sang kala lumerek sang kaning lara Wisnu kena ing lara lungguh ing otot lan amper kang lara mulya dening Bathara Brahma kena ing lara lungguh ing daging lan ing getih kang lara mulya dening Bathara Guru kena ing lara lungguh ing tutuk turune malumah lan saranduning awak kang lara mulya dening Sang Hyang Renang Sang Hyang Renang tan kena ing lara mring Sang Hyang Tunggal kumpul panunggaling rasa tunggalan jati tunggal lan rasa jati mulya saking Sang Hyang Maha Kawasa aum awi genam astu nama sidam kuwi kang ana jroning telak kang sinebut sastra telak utawa sastra tinekak banjur kang ana ing dada kang ana dada mantra rajah kala cakra ya sastra bedati tulisan 8 16 sak maknane unine piye unine mengkene ya Maraja Jaramaya ya marani Niramaya ya Silapa Palasiya ya Midura Aradumiya ya Midusa Sadumiya ya Dayudaya ya Siyaca Cayasiya ya Sihama Mahasiya tegese sing padha ngrencana ilang kasetenira sing sapa bakal tumindak ala aja nganti tumeka kang nekani ilang kaluwihanira sing sapa ketemu marang ingsun mesti kaunggulan kang marai luwih hamarna sing sapa bakal gawe gelo malah gawe lega sapa kang gawe melarat anyugina sapa sing niat gawe tuna malah ngrejekenana kang nyikara Marya nang saya
sapa sing niat arep gendak sikara malah gawe bejo kang merangi ilango kekuatan kira sing sapa niat memungsuhi ilango kadigdayane kang para cidra padha kogel welasa sapa sing niat mitenah dadi asih mring sasama kang dadi ama padha sumingkira sing sapa niat colong jupuk nuli elinga kuwi kala kang ana dodo banjur kang ana gigir kang ana gigir kuwi aran mantra caraka bali bunine kepiye mung kula tak wacane mantra caraka bali bunine mengkene kala ngata boga manyaya jodapa lawa sata dakara cana tegese piye ora kena ditegesi sebabe kuwi walik lho walik iya dadi ora kena ditegesi ora kena mestine piye mestine ana caraka data sawala padha jayanya maga bathanga kuwi lagi kena ditegesi tegese piye ana caraka ana utusan sing diutus sapa kabeh umat kabeh titah kerja padha iki diutus sing utus sapa Gusti sing gawe urip kon ngopo kon nindakake kewajibane urip manut karo kodrate nalika urip yen dadi dalang ya dalang sing becik manut karo paugeran yen kowe dadi dewa ya dewa sing becik manut karo pakeme dewa yen to dadi ratu ya nganggo pakeme ratu tingkah lakumu muni kabeh kudu kebak ing pangibadah kowe ora iso dhewe awit saka kersane Gusti kang maha kawasa banjur sabanjure data sawala teksit kantan sawala dat kuwi urip datan sawala tekse yen to Gusti wis merintahake kowe urip kowe ora bakal bisa semaya ora bakal bisa swala kudu urip padha jayanya padha digdayane ngerti ya Bathara Kala menungso urip kuwi dikanteni sedulur papat cahyane ireng abang kuning putih dadi sedulur papat kang sinebut luamah amarah supaya mutmainah kuwi pancen dadi piranti ning urip nanging ngerti ya pinggir bekti ana jroning urip mula-mule urip becike dadi wong urip aja ngumbar marang kanson malah uripmu kudu iso ngendhaleni nafsu aja nganti kuali malah nafsune sing indah-indah karo uripe sabanjure maga bathanga tegese kuwi sukmaga kuwi raga bathanga tegese batang sukma yen to wis untat saka raga mujudake batang tegese mati bahaya ana kersane kang maha urip tembung ingkang nyebutake innalillahi wa inna ilaihi rajiun asale saka Gusti bahaya ana kersane Gusti macan mati ninggalo walulan gajah mati ninggalo gading menungso mati ninggalo amal soleh kang murakabi kuwi Bathara Kala kuwi piwulan becik mongko kuwi cetha yen to piwulan becik nanging tumrape Bathara Kala tuk mundaka bae ana geger ana mburi nulis diwalik tegese nggambarake Bathara Kala kuwi ora ngerti marang kebecikan ora ngerti marang kaendahan ora ngerti marang bebener gawemu mung gawe rusak ya ngono apa ora waduh mati aku dawuh pangandikane Rama Pukulun nang Bathara Guru sing iso maca tulisan kuwi yen ora bapakku ya sedulurku tuwa aku dudu bapakmu yen kowe dudu bapakku mesti kakangku sedulurku tuwa rilana aku nyebut kowe kakang
kowe gelem napa ya sakarepmu, ora ya sakarepmu. Iki aku mertobat, aku ngakoni marang kaluputan. Kowe tulus Bathara Kala, tulus lahir batin. Aku ora bakal ganggu gawe karo kowe Kyai Dalang. Ya, yen to pancen ngono. Aku njaluk paseksen Bathara Kala. Ya paseksen kepiye? Dina iki nggonku ngruwat iki mung mestuti dawuh pangandikane kadangku. Para Mas Insinyur Haji Triwardono Aji saha Ibu Eti Kusuma Priyantani. Iki nggone Murwakala putrane loro ingkang sinebut kembang sepasang putri kabeh. Nak Mas Ayu Priyawati Aratna Wardani putra Pandhayon kanggo Jinatu Krama kelawan Nak Mas Kalman Emri Wijaya. Banjur putra kang angka loro Nak Mas Ayu Lolita putra kang angka loro. Aku njaluk paseksenmu. Dina iki wis ilang sukertane aja nganti kowe ganggu gawe. Mengkono Kakang. Iya. Ya, Kakang yen pancen mengkono. Jalan aku wis entuk kemareng. Ya sapap nggonmu paring pepadang karo aku bab perkara. Lausan kang ana bathuk sarta jroning telahku sarta dodo nganti gigir kuwi jebul piwulang becik. Dina iki aku nekseni apa kang wis mbok tindakake Kakang mung wae. Aku njaluk bebono, kowe njaluk bebono apa? Debokmu untukmu mayang iki yen wis rampung tak jaluk arep apa? Arep nggo lelumban. Arep ngomongani menyang Segara Kidul, arep jejer tak tugliatan nggo gethek. Aku njaluk pandongamu ya Kakang. Iya. Dina iki tak lilani yen wis rampung nggonku nindakake pakaryan. Kabeh wadya balamu kang wujud apa wae kanthi neng aja anger rindu nggone bebrayan. Ya iki kadangku para Mas Insinyur Haji Triwardono Aji sak kula wargane sumrambah para kadang tangga teparu kang padha mbayatan ana ing kene. Aja nganti kowe ganggu gawe, kowe baliya dina iki kabeh kancamu kanthi nenyo. Kakang aku njaluk awit bali dina iki Kakang. Purna gatine pangruwatan sekine dalan kondo wono sing kang Bathara Wisnu miwaseng kang Bathara Brahma miwaseng kang Kaneka putra ya Bathara Narada sami sakala sing kang Bathara Gayu diwanengake anyep angin Garuda anempuh alane sing kang Bathara Kala baju barat jim setan pri pelayangan padha kamprut bae marang jangkane dewi-dewi.
Jati dia mantap Sudarso monggo sampun manut keluar Sukerto Amulwoko sang dalam sampun tugas arep manut putri panjenenganipun Bapak Iwan Waji sarwa ucap mantra tubuh puja mantra ketika kasih keluar Sukertanipun mandhap saking anggenipun marang ing ngarsane sang dalang sati Ki Haji Mantep Sudarso. Baik setelah dapat diabadikan bersama setelah usia Ki Haji Mantep Sudarso sedikit memotong arah dua putri tercinta dari beliau Bapak Ibu keluarga nanti sebagai tangga keluarga Sukertanipun. Mengkasih pesan malih luar Sukertanipun sang pemangken mugia tansah mulya wibawa ingga satulur-tuluripun ing benjang sarta taksih punika lajengaken Ki Haji Mantep Sudarso ing bangkenipun kemudian lajengaken bukan lajeng gelar carita